Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala syair, ta'azzab anil awtani fi talabil ula, wasafir fafil asfari khamsu fawaida. Ta'azzab anil awtani, ta'azzab ninggalno sira, ninggalno sira anil awtani sangga pira-pira tumpah darahmu, tempat kelahiranmu. Ayo sampean kabeh kudu siap ninggalno tempat kelahirannya desane. Perlu apa? Fi talabil ula, ing dalem dolek keluhuran, demi mencari ilmu-ilmu untuk hari depan. Dicocok mek dawuh Gusti Allah no Al-Qur'ane. Mbok iya sebagian teko penduduk desa ana sing siap meninggalkan desane untuk mencari ilmu. Walaula nafara min kulli firqatin, sak teruse. Wasafir lan lunga sapa sira, fafil asfari mongko ing dalem pira-pira lelungan khamsu fawaida, apa 5 pira-pira faedah. Sampeyan kudu siap lunga ninggalno omahe untuk belajar di pondok-pondok. Soalnya sampeyan siap meninggalkan rumah untuk belajar ke pondok-pondok, sampeyan akan mendapatkan 5 keuntungan. Cumane sing omahe parek-parek, saiki sing teko irian nok ndi bocahe ninggalno omahe teko irian. Mau aku teko omahe tok jare 8 dina gak nemu dalan. Ninggalno omahe demiring pondok Sunan Derajat untuk belajar ilmu. Diramut lho iku lanang-lanang, awas aja nganti digelakno atine. Disenengno cek kerasan nang pondok. Dijogo ngakeh. Ki aneh-anehan. Ben-ben golek sing wedok. Ikulah sampean diperintahno kon meninggalkan tempat kelahiran sampean untuk mencari ilmu demi keluhuran. Sampean siap meninggalkan desa sampean untuk mondok mencari ilmu akan mendapatkan 5 keuntungan. Tafarruju hamin, tafarruju hamin, cara saiki ilange kesusahan. Kesusahan sampean akan hilang mergo sampean mendapatkan ilmu. Gak no omah sumpek, no omahe petuk pakne, mbokne, adikne, pakne, mbokne, adike kucinge. Pakne, mbokne wedhuse. Mosok ngono ae cah. Bendina kumpul pakne mbokne. Lho bar nok pondok kumpul kancane sakmene akeh, seneng malian sampean.
kanca pirang-pirang. Malah iso dolanan, iso bal-balan, iso poli, iso pencak, iso tari-tarian barang. Lho mergo ana kancane pirang-pirang. Pe bal-balan omah dhewenan. Bal-balan nek mbah nih. Iso samroan. Mergo sampean meninggalkan omah petuk kanca malesan lho ngene kok gak kerasan nok pondok. Paling-paling go duwe pacar nok omah. Kok mungkin nek ganti pacar kok gak kerasan ana pondok senenge kaya ngene. Kumpul kanca. Kena keuntungane mondok siji iso seneng-seneng nok pondok kumpul karo kanca tafarruju hammin. Waktu sabu ma'isyatin lan mendapatkan pengupo jiwa. Sampan ku malah iso pinter, nek pinter iso mergawe, iso nge pabrik, iso dadi polisi, iso dadi abri, iso dadi camat, iso dadi bupati, bahkan iso dadi kiai. Mergo apa? Mergo meninggalkan rumah perlu nok pondok. Jajal nek omah tengok iso apa sampean? Gak iso ngaji. Nok pondok sik diulangi ngaji kaya ngene iki. Durung ganjarane sing gedene setengah mati. Lu ngene kok nok pondok gak kerasan. Aneh. Wa ilmun lan mendapatkan ilmu. Sama mulai oleh ilmu iso dadi wong pinter gara-gara mondok. Iso ngulang bahkan sampai iso dadi presiden mergo biyen zaman sek cilike wani belajar meninggalkan rumah. Wa adapun lan pira-pira tata krama sampean bakal iso macem-macem tata krama mergo nok pondok diulangi. Carane kaya apa? Urip bebarengan. Tata krama kanggo donyane lan tata krama kanggo akhirate nok pondok diulangno kabeh. Malah ngerti carane kaya apa nek karo wong tuwa, kaya apa nek karo kanca-kanca. Bahkan besok sama nih dadi pimpinan negara nang tata kramane apik ndane yo mulyane ilmune akeh pisan. Ku baru pimpinan negara sing temenan, bukan pimpinan negara sing niate ndolek bayaran, tapi pimpinan negara sing siap melarat untuk kepentingan umat. Adapun uang ojo njagakno dibayari negara. Wis duwe simpanan teko penghasilan liya. Ya padha kene gawe pondok ya. Gak ngenteni sampean bayari sito gak mangan. Kene duwe simpanan penggawean kanggo sandang pangan sehingga nata sampean nok pondok wis demi kepentingan sampean jek pinter kabeh. Gak usah kadek kene ngenteni sampean bayari. Gak sida ya. Wasuhbatun majidun duwe kanca majidun kang mulya. Wah sampean nok pondok malah duwe kanca sakmene akeh. Wong gak mesti lho, kadang-kadang barek tanggane ya gak cocok, tapi bareng lho petuk wong Irian cocok dadi kanca. Petuk wong Sumatera. Wong gak mesti kadang-kadang ya ngono. Ini dhewe jaman nok pondok ya ngono ya. Ndek kanca rapet biyen omahe Madiun mbok ndiyo sek urip lagak kancaku biyen. Ndek kanca rapet maneh biyen wong Banyuwangi nek ndiyo saiki sek urip lagak gak tau petuk. Ono sing kapan kepethuk. Wis dadi kiai sing gedene setengah mati nok Jawa Barat. Bahkan kene biyen dhewe kanca cah Cirebon jenenge Akhwan. Setelanku pencak biyen nok endi menungso iki ben dalu latihan gelut mbek aku gak tau petuk jarene duwe gedung biskup pirang-pirang saya iya ya tapi tak petuk itu Pak bolo sama duwe gedung biskup gak apa-apa biyen kancaku pencak jaman nok pondok
wa ingkila fil asfari dhullun wa hurbatun wa qad ufaya fin wartikabu syadaidin. Wa ingkila lamun den ucapno, tapi hati-hati lho nek ana wong sing ngomong ring sampean, aja dipercaya nek omongane kaya iki. Ngomong apa? Fil asfari dhullun, iku ing dalem lelungan dhullun utai ino, wa hurbatun lan gak duwe kanca menyendiri. Nek ana wong sing ngomong aja mondok, pondok iku ino jarene gak duwe kanca, iku omong kosong, cerita bohong. Biyen akeh sing ngomong ngono ku, wah bisa mondok dadi apa? Le aja ngomong ngono saiki. Titeni besok kapan sampean nurut kene, temen sampean kudu fanatik pondok, milih pimpinan kudu sing weton pondok. Pondok iki malah menang. Saiki mulai menang gara-gara mulai sadar wisan. Ayo saiki mbelani pondok. Kok ana wong ngomong jare mondok iso apa? Le biyen Lamongan sing paling gak ana wong mondok Modo, kecamatan Modo. Ayo saiki sing nok kene sing akeh lah bocah Modo. Ayo ngacung cah Modo sak pirang-pirang wis ada kemajuan sing ngebeki Pondok Sunan Derajat kecamatan Modo. Padahal biyen gak ana Modo-mondok. Aku dikandani barek camate kok. Aneh Pak, saiki bocah Modo kodo kerasan nok Pondok Sunan Derajat. Soalnya apa? Modo iku Kabupaten Lamongan sing pertama kali ditekani waline Gusti Allah, sing tugase kongkon numbali Nusantara sing diarani Patih Gajah Mada. Patih Gajah Mada iku penjelmaan wali abdal sing aku dadi putrane Lurah Mada. Sing tugase Patih Gajah Mada iku numbali Nusantara aja nganti sakliyane Islam kuat urip ana ing Nusantara. Dadi dudu wong biasa. Patih Gajah Mada itu wong aneh, ditugasno teko negara Irak. Acan wong iku wedhe dhuwur gak kaya wong Jawa. Nah, ikulah biyen jujuke nok negara Mada, kecamatan Modo, Kabupaten Lamongan. Ceritane dawa, biasa diceritakno ana ing waktu khol, yaiku waktu wayang song-song nyeritakno. Dadi Patih Gajah Mada iku wis Islam, waline Gusti Allah. Di antara wali abdal sing jumlahe 40, dipimpin 7 wali autat sing jumlahe 7, dipimpin 1 jenenge wali kutub. Sing bukti nyata saiki nok pulau Jawa iki sakliyane Islam gak ana sing kuat. Sing ketinggalan durung ketumbalan Bali. Bali memang ketinggalan waktu itu sik dikuasai karo Blambangan. Gak iso ketumbalan dhewe. Kadang Bali sik akeh Hindune liyane gak kuat. Iki nek sampean bisa iso niru carane Wali Songo berjuange, karena iwake gak budek banyune, gak usah rame-rame wong dijak tahlilan, solawatan, pengajian tiap ana kemantenan, sunatan, mulutan, mikrotan. Iku carane Wali Songo biyen berjuang. Aja percaya nek ana ngomong mondok iku oleh apa lho. Mondok jarene ngawur ae, iso sembarang kalir. Waqat ufayafin lan ngliwati ora-ora. Nek cara kono ora-ora, cara Mekah Madinah kono padang pasir, kene apa mangan oyokan, adus gentenan nok pondok ya mesti ae tang bocah pirang-pirang dilatih. Saiki lanang digekno WC sakmono wae itu lho, madhep ngidul kaya istanane presiden WC-ne. Apike kaya ngono. Sewedi kalah WC-ne presiden, WC-ne Pondok Sunan Derajat delok syuting wingi Jawa Pos. Teko rene nyoteng WC-ne pondok. Nunggone aku sampai dalu pimpinane Jawa Pos. Takon tentang pondok.
wartika busada idin lan nglakoni pira-pira kerepotan-kerepotan. Jo percaya nek ana wong ngomong ngono mondok iku oleh apa, melarat sengsara iku hanya omongane setan supaya sampean cek dadi bocah bodho lewa-lewu kaya kebo. Soalnya apa? Sampean urip nok donya mek sepisan, urip sepisan harus sukses, jangan gagal. Kalau sukses sampean tergantung zaman nom-noman kaya sampean ngene iki. Nek sama-sama mudane wis isine balapan, dolanan, eker-ekeran ya dadine buyar gak karuan. Masa sukses sak sampean ini iki. Khususnya antara umur 12 tahun sampai 18 tahun. Jangan dibuang-buang waktu. Soalnya apa? Famautul fata khairun lahu min hayatihi bidari hawanin baina washin wa hasidin. Famautul fata utai matine nom-noman, matine bocah nom-noman, matine pemuda pemudi iku khairun luwe apik luwe bagus lahu kedue fata min hayatihi tinimbang uripe fata. Nek sampean urip nok donya sepisan gagal pisan atau mati karuan nanti pendem nok kuburan gak ngerepoti. Urip nok donya kok gagal bodoh gak iso apa-apa, nakal pisan, gak ngerti agama, gak ndek tata krama atau matine karuan gak ngerepoti. Mana wedok-wedok ya tambah ngeruti, nah mati wae nanti pendem karuan gak ngebekin donya entek-entek sego. Bidari hawanin ana panggonan kainan baina wasin antarane wong kang adu-adu wa hasiten lan wong kang hasud. Timbangane sampean dadi wong ino bodho gak iso apa-apa, sampean penggaweane dadi provokator, adu-adu kono adu-adu kene, mangkel kono mangkel kene, nyolong kono nyolong kene, ngerepoti atok matine. Timbangane sama urip nok donya sepisan gagal gak iso apa-apa. Lah supaya sampean pinter iso apa-apa balik maneh ayo tinggalkan rumah. Ojo dengar-dengar nok omah. Waktu sekolah sek tingkatan SMP, SMA, sanawiyah, aliyah, ayo datang ke pondok belajar siang malam supaya dadi wong mulya. Bukan mulya donyane tok sampai mulya besok no akhirati. Fal wajibu alaika mahabbatu anotika. Fal wajibu taikang wajib alaika marang sira iku mahabbatu anotika, cinta tanah air sira. Sampean kudu temen-temen dadi wong sing cinta tanah air. Indonesia iki wek sampean, bukan wek Londo, bukan wek Cina, tapi wae wong Jawa. Bocah sakmene akeh asli 90% keturunan Jawa, keturunan Indonesia. Indonesia iku wek sampean. Mosok sing sugih Cina masih lahir nang Jawa ya sik gak patek Jawa. Lahir nang Indonesia gak patek Indonesia. Ayo, kaya apa carane kekayaan Indonesia gak karu-karuan. Ojo dikuasai Cina, Londo, Amerika, Jepang. Lah wong Jawa oleh opo? Belajar sekarang, sampean kudu cinta tanah air. Mulailah perusahaan opo nek kira-kira gak gaweane bangsa Indonesia, wis paling gak alon-alon kaya India lho. India iku montor. Nek gak gaweane India gak oleh no India. Montor Tata bisik elek nang gak karuan akeh. Montor kabeh gawean India. Wong Jawa iku gak ngono. Masar bareng Singapura buak gayane kaya anake Londo. Aja ngono agak apik. Ayo dandani negara sampean, tugas sampean kabeh. Mahabbatu atonika wa khidmatuhu lan ngladeni watonika. Ayo sampean kudu siap dandani negara, mergo negara iki wek sampean ditata. Biqadris ditaatika kelawan kira-kirane kemampuan sira.
Sampeyan mampu apa? Iso pertanian, dandani pertanian. Iso perikanan, dandani perikanan. Iso dadi tentara, iya liwat dadi tentara. Iki mampune apa? Sebab iku nek pondok sekolahe macem-macem. Sekolah iku padha wae, aku apal wisan sing diulang nang Jakarta, ya sing diulang nang sampean kabeh. Wong bukune padha. Gurune sing ulang nang Jakarta durung karuan. Nek iso nyeritakno kaya guru sing ulang sampean, biasane nek pondok iku gurune rata-rata pinter omong. Pinter ngoceh. Tapi sing ulang nang Jakarta, Surabaya durung karuan. Kadang-kadang mek pinter tapi gak iso cerita. Mungkin ini sering lho petuk seminar bebarengan karo bapak-bapak. Lho ternyata pinter setengah mati, profesor doktor nyeritakne ku munyer kaya kekean. Ki ngomong apa kok mbulet gak karuan. Nyeritakne pertanian teko nggone bintang-bintang bulan gak karuan. Iki opo-oponan kaya ngene iki. Ana pondok nek cerita ku penak. Kadang ndolek pinter iku sing paling cepet liwat pondok. Sing diulangno padha, sampeyan cek nek gak percaya. SMP nok pondok kene mbek SMP nok amik nggone Jakarta sama. Sanawiyah nok pondok kene karo sanawiyah nok Jakarta padha. Sampai S1 S2 nih. Tapi nok pondok oleh keuntungan apa iso ngaji. Nok Jakarta gak iso. Nek gak tadi pakai negeri kelongkongan besok dodol bakso. Ayo adek umbah-umbah sandale bose saben dina. Ono wingi ono bocah gagah kaya Gatotkaca. Muridku dadakan jare ape daftar dadi pabrik Cina tak lokno sampe elek kon gagahe kaya ngene cung, gak pantes sampe ngambung bokonge Cina. Ono ae ayo kerja dol rujak dol soto nek wek sampean dhewe lu hebat timbang tengar nunggone bokonge Cina. Gak pantes. Usahalah aja dadi babu iku gak iso sugih nek gak nyolong wek bose. Ayo kerja keras sak mampu sampean. Walau bil khuruji, senajan lantaran ninggalno to metu andu sanga watonika. Saman iso macem-macem iku syarate kudu siap meninggalkan omahe. Belajar nok pondok panggonane. Ditata pelan-pelan latihan. Iku wis ngarepe gotaan-gotaane dikai apa hiasan-hiasan apike. Senok gone lor iku lho. Kae ngono ta apik tak wasine. Ana iwake mlayu-mlayu. Ana banyune mili-mili. Sing lor tapi sing kidul durung iki. Durung ana apa-apa sik kodhok ngoreke sing kidul iki. Godaane sing lor wis apik. Ya tak bijine besok tak perseni sapi aja kuwatir. Sing paling apik. Ayo apik-apikan. Lor kono mbek kidul kene apik-apikan. Apik endi? Kidule durung, tapi jarene kidul apik gak trimo. Ah, titeni iki aku tak gawe luwih apik timbang sing lor. Tak rungokne ae. Dalah ditata dhewe pondoke, cek apik diwasi kaya apa modele. Besok hall sing teko gak karu-karuan akeh, wong sak Indonesia teko. Besok tak nekakno penggede. Cek roh wah apike ya, banyune mili. Ono iwake. Kricik. Jo kalamet kowe pondok wedok. Walau bil khuruji anhu wajal bi manfaati lahum. Wajal bil manfaati lan narik kemanfaatan lahu kanggo watonika. Saman kudu ndolek keuntungan demi nata negara. Ndolek manfaat demi nata negara, pinter ngaji, pinter nata, pinter ndolek dhuwit baru nata negara. Nah iki lah carane ndolek dhuwit iku gak angger wong iso lho. Akeh saiki wis profesor, wis doktor tapi ndolek dhuwit gak iso. Dadi syarate wong opare nyekel pondok kudu pinter ndolek dhuwit. Nek sampean napa ndandani pondok dadi kiai gak pinter ndolek dhuwit, gawe pondok 100 tahun sek cilik ae. Semono nek dadi kiai kudu pinter ndolek dhuwit supaya pondoke dadi bupati ya ngono. Jo pisan-pisan dadi bupati nek gak iso ndolek dhuwit.
aja njangakno bayaran. Duit bayaran teko rakyat kudu iso nggih pabrik-pabrik. Wah nek bupatine pinter ndolek duit, kabupatene apik. Kiai nek pinter ndolek duit, pondoke ya apik. Bangun pondok ngenteni dikei santrine, gak dadi pondok. Noto kabupaten ngenteni dibayari rakyate, gak dadi negara. Hujat kabeh gak karuan, brah kabeh. Bubrah gak karu-karuan. Yo. Ayo pinter calane ndolek duit wajal bil manfaah kanggo dandani negara. Wadaf ilma dharrati andulan nolak kemelaratan andu sanga watonika. Jaga negara iki negara sampean. Iki lho, kaya apa carane jaga cek aman. Itu tugasnya polisi. Wong kebangetan niku polisine yo gak tau iso nyekel maling. Polisi rungokno tak kandhani. Saiki ana bocah sing sepedaan motor. Iku kerjasama ambek pegawai bank. Tiap ana motor mairin jikuk duit nok bank ditutno mbek sepeda motor mau. Engko kocone dipecah duwike dijikuk. Ana maneh sing winginane 150 juta lho diongkek lawange ditinggal mlebu duwike dijikuk. Mosok polisi gak iso nyekel. Bocah sepedaan motor kerjasama karo bank. Ayo pegawai ini bank sing beling-beling iku nok mantren tok pindho. Ayo nok Lamongan winginane pira? Aku kena oleh laporan muga nyuwukno rene. Bolak-balik motor metu teko bank dikepruk waktu wong nok pinggir tinggal marung tinggal apa duwike ilang. Kadean titeni nek mari njikuk duit nok bank kadek ban kempos. Aja dindekno montore, terusno. Korban ban gak apa-apa. Iku olahe bocah sepedaan motor mau. Bisa sepedai motor lurunan bocahe papatan. Ana sing dhuwur ana sing ndek. Bocahe titeni. Mone kepeksa bocah pondok kongon yasinan 7 dina. Dongakno mati ae cek keterak trek kapok. Ayo ana pondok tak ulangi wisan. Mosok lali 7 dina maca yasin. Lanange wedoke ndongakno timbangane urip ngrepoti, atuk didongakno mati. Keterak trek, keterak sepur jenang wis ki apa polisi gak ana gunane gak iso nyekel. Mosok kok biyen mulo tengah mbek rokokan dibayari gak rumangsa, sampeyan dibayari rakyat. Mosok gak iso nyekel. Sakno aku bendina laporan kelangan durung sepeda motor ilang gak karuan. Kerja keras dibayari negara iku mungkin diwani kerja keras noto pondok noto sekolahan deh entek duit gak karuan kan polisi nih gak iso nyekel maling aneh malu kok aku ono pala metu gak dadi polisi timbangane gak iso nyekel maling. Jogo negara iki sampean kabeh caloni polisi lanang-lanang delok iku sapa sing daftar polisi sak pirang-pirang yo awas kadek sampean dadi polisi gak iso nyekel maling. Malang leren ae melok miyang ae nek segara ngono. Niku lah wadaf ilman dzarra andu. Apa tujuane? Litahsuna supaya bagus halu ka apa tingkah sira supaya sampean dadi wong sing mulya waktu uripe no alam donya. Hal iku tingkah ati lho. Yang rohani namanya hal. Iso dadi besok swarga panggonane mergo mati-matian mbelani negara. Watati Musa adatu kalan sempurna apa kabejan sira sama iso dadi wong bahagia di duniane bahagia no akhirate. Lho saiki dilatih kok kabeh iku dalane liwat latihan kok pondok. Jangan dilali lho iku undang-undange dadi pimpinan kok sampean kabeh calon pimpinan yang mau disebar ke seluruh Indonesia bahkan iso seluruh dunia. Mosok cah bocah sakmene akeh pirang ewu iki macem-macem ana sing ndek ana sing dhuwur ana sing ireng ana sing kuning ana sing kuru ana sing lemu. Ayo saiki menggebu-gebu titeni urip nok donya mek sepisan harus sukses timbang gagal atau mati nih lah ngono iku gampangane. Ganti sekarang besok nalikane sampeyan wis pinter ya wis mulai iso dadi kiai
iso dadi bupati, iso dadi camat, iso dadi petinggi, bahkan iso dadi mudin. Hati-hati lo al-kibru, sombong. Rata-rata penyakit kiai ku sombong. Surbanan kuwedi, suwe nggotan dawa, mbek kocone ngotene bunder kaya setire motor. Wis gak mupakat. Melirik be gak gelem, lali jaman nok pondoke niku biyen kancane. Wedok-wedok yang ngono, dadi penggede nang sombonge metu. Sifat yang paling Gusti Allah giyak keduga sombong, sampai dicap nok dawe Kanjeng Nabi, la yadkhulul jannah mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin. Ora iso mlebu swarga wong sing nok njero atine ana rasa sombong senajan sak gedene semut, apa maneh sak kucing-kucing. Hati-hati lho sampean, al kibru, sombong iku penyakit paling berbahaya. Wa utai kibru iku antar fa'an nafsaka, iku rentong rumangsa luweh mulya sira nafsaka ing awak sira, to ngangkat nafsaka, rumangsa luweh mulya luweh mulyakno sira nafsaka ing awak sira, ala ikhwanika ngalahno ing atase kanca-kanca sira. Sing diarani sombong rumangsa dheweke luwih mulya timbang kanca-kancane. Oh, luwih hebat aku, luwih ayu aku timbang awakmu, luwih ganteng aku timbang awakmu, bahkan sing biasa pencak luwih jagoan aku timbang awakmu. Perasaan kaya ngene iki lho Gusti Allah giyak keduga. Aja maneh karek diangkate tingkatane gek dadi petinggi, dadi polisi, dadi bupati, dadi menteri, kiai pisan kadek sombong ndelosor mlebu neraka. Cumane kadek kiyaine menungso gak ndelosor. Kiyaine malaikat kurang apa? Sapa? Malaikat Azazil. Malaikat Azazil iku malaikat paling pinter, paling khusuk, paling top. Dadi pimpinan malaikat pirang-pirang ewu tahun. Jadi kiyaine malaikat pirang-pirang ewu tahun kebleset apa wastakbaro, jarino Al-Qur'an sombonge metu. Ana khairum mindu, rumangsa kelakuane luwih apik timbangane Nabi Adam sak koncone disot dadi dot. Iblis iki Gusti Allah ngendika awakmu sak anak turunmu blek kedhuwek tipe tumplek tak lebokno neraka sedaya. Anggih sampean iblis iku sapa? Iblis iku pensiunane kiyaine malaikat. Dadi babonane setan murka sombong. Engko nek tata pinter dadi kiai sombong. Wedok gak iso bengesan wis sombong ya. Hati-hati temenan sampean. Gusti Allah gak keduga sampean disot calon rokok sa anak turun sampean kena sa anak turun yang mereka sombong. Kiai larangan keras sombong yo, seperti petiti teman jadi kiai. Surbanan gede, surban 5 diulang dadi siji. Atau endase kuwedi sandas kebu. Wa ta'adzum alaihim wa ta'adzum rumangsa mulya sira alaihim ngalahno ing atase ikhwanika. Rumangsa ageng rumangsa mulya aku paling mulya mergo turun Pak Lurah. Mletemu kek turun Pak Lurah kok petita-petiti. Napa nduk dipadakno masih anake menteri ana sing mondok kene mbek anake Pak Carik padha ae wae sembayang jejeran sing teko dhisik tiba ngarep gadik pilih kasih. Dilatih supaya dadi wong sing anake wong sugih anake wong kere padha ae. Nok kamare turu jejeran, sekolah jejeran, gak ada dipilah-pilah. Ini anak orang kaya. Ono sing sombonge setengah mati, wong Lamongan, mau Jakarta kono, anake sekolah tak takoni jare saulan 15 juta bayaran. Iso apa paling boweling anake bisa. Lah yo saulan bayar 15 juta. Nanti kok ono semen gembeng masjid tak metangkring dhuwur swarga.
padahal tak delok tak cek padha ae sing diulang nampe la apa marang kono gayane kaya-kaya kene sekolah saulan 50.000 BM wis banter setengah mati kok 15 juta wataro annarud bakalan ngrumangsani sapa sira ngrumangsani sapa sira annarud bataka sak temene derajat sira fauqarud batil muallimin sak dhuwure tingkatane wong kang padha ngulang-ngulang kabeh jo pisan-pisan sampean ku anake kiai anake petinggi anake polisi malah rumangsa derajate luwih mulya timbang gurune ayo ojo cah biyen tau ana cah pak guru dipisoi wali murid polisi dadi komandan anake sekolah nok kene ayo eling biyen iki kok sekitar berapa tahun yang lalu pak guru dipisoi ape dilaporno polisi ape ditekakno polisi sak trek gorene aku diceritani bareng komandan mau madhep rene anake sekolah nok kene tak pendeliki sampean aja ngomong ngono sampean ngomong cara penekakno polisi sak trek digorene mergo anak sampean ditempiling pak guru nih meneng bae aku kuwasa nekakno menteri pimpinan sampean Kapolri teko rene sing gepuki sampean tak ono tak lapor ta sampean peng Kapolda gak pantes dadi polisi anake dikampleng pak guru nih tak ngamuk apa nekakno polisi sak trek gorene jarene sampean tekakno saiki ngetak obong nok kene gak peduli sampean polisi aja ngono gak apik ngonang sampean bisa dadi polisi ngono ayo iya seperti tapeti itu mana dibedil gede ngono mati dipendem nok kuburan diungkusi kok repot gak karuan iki lho aja rumangsa dumane aku anake kiai dumane aku anake penggede nok pondok rumangsa mulya tidak sama pape padha wa fadluka qad wasala utai keutamaan sira qad wasala teman-teman tumeka apa fadluka ila haddin ayah maring pelanggarane notok rumangsa samar pinter oleh S3 mulai pedita-pediti gak gelem kerja saiki jarene wis mulai Mahat Ali gak gelem mergawe iya ta Mahat Ali malah kanggo contoh lho kudu ngudeg luloh ayo nggawa cetok mergo apa calon kiai ngresiki apa-apa jurusan sekolah calon kiai tambah pedita-pediti sing ngulangi sapa wedok-wedok iku diteni sapa sing melok sekolah calon kiai kudu siap melarat untuk kepentingan umat aku tungokno jare Pak apa biyen asale mergawe pan wis melok Mahat Ali gak gelem mergawe aja ngono mergawe ku andhap asor supaya sampean besok iku gelem ngeladeni rakyat ngeladeni santri kene biyen anggere sampean tambah buruh nyapu no pondokku lho bendina tak saponi lho nyatane saiki iso ngulang sampean lata biyen cekelane sapu biyen mondok iku melarat sampe padus ngiseni dhisik gak ana sanyo nek ngiseni gak le adus sampai mangan ngeliwet dhisik ndolek kayu aku biyen niku pinggir barongan oleh kayu baru ngeliwet meruntus oleh kayu baru mangan sampean arep mangan ae fatuhatib ikhwanaka mongko ngomongi sira ikhwanaka ing kanca-kanca sira bil ghaldati kelawan keras atau kasar wal ghaldati bil ghaldati kelawan keras wal fadhalan kasar kok toto iso ngaji ku omongane kasar mek nyuting kaya apa kiai kok keras kasar omongane nyuting motone mendelik kaya mata golok kiai model apa iku gak boleh cah kiai kudu ramah tamah omongane sopan santun sing halus gak ana ajaran Quran maupun ajaran hadis kok kiai banyak pendelik nyuting mek kereng setengah mati dilatih mulai saiki lho kumpul kanca pirang-pirang sing sopan santun sing keras-keras iku lho dilatih alon-alon latihane kaya apa nek ana bocah sombong contone wedok bocah sombong mulite pedita-pediti wedok latihane carane gampang yo
ngene kapan WC kotor diresiki kosok iki ngelatih supaya sampean cek sopan santun sing ngising kancane sampean sing ngresiki WC-ne tak resikane WC-ne tak gosokane sampean lali tak Imam Ghazali ku yo ceritane nok kitab Ihyae ku Imam Ghazali ku duwe kakak. Lah Imam Ghazali toko pondok pinter setengah mati. Bareng pinter setengah mati no omahe ditugasno kon ngimami masjid no pondoke. Lah kakake iku lho gak gelem makmum dari nggone Imam Ghazali. Nek di Imam Ghazali kakake gak gelem. Imam Ghazali lapor ing ibuke, "Ibu, ana apa Ghazali? Kakak kula niku lho. Kok nek kula ngimami mboten gelem nganut ten makmum kula. Sampeyan sanjangi kafake lak gak rukun kalih dulur." Sik tak takonane, kakak Imam Ghazali ditakoni, "Nak, mbok yo nek adikmu Ghazali dadi imam, awakmu kok melok dadi makmume? Mundak katoke wong kok gak apik, gak rukun sak dulure." Kakak Imam Ghazali ngendika, "Bu, wong praos kula adik kula Ghazali iku gak menungso. Nek kula asin ndase kaya kebu, ndase kaya macan, kadang ndase kaya celeng. Mosok kula badhe sembayang diimami menungso ndas celeng, ndas kebu. Temen Bu, mata kula kok katok ngoten niku kek napa? Gusti Allah gawe kula kok ngeten iki." Wis dalune Imam Ghazali sing sek nom-noman pinter setengah mati dikandani ibu-ibu, "Nah, jare kakakmu iku nek masih awakmu ngimam iku ndas kebu, kadang ndas celeng, kadang ndas asu. Lah to kaya apa kakakmu ape duwe imam ndas asu, ndas celeng, ndas kebu, ndas macan?" Imam Ghazali gak iso turu suwengi. Denger kakakku kok iso ngono ya. Esuk-esuk ngambung dengkule kakak, "Kak, sepurone Kak yo sampean kok iso katok ngono ku biyen meguru nok ndi Kak?" "Meguru iku lho ana nggone cara saiki tukang dandani sandal pinggir dalan iku lho." Imam Ghazali langsung budal nok kutha Irak kono ana wong tukang dandani sepatu, dandani sandal, jahit sepatu, jahit sandal, wonge wis tuwa. Imam Ghazali ngrempo-ngrempo njaluk dadi murite. "Lah iya awakmu pinter setengah mati, iso khutbah sapa? Kok ape meguru ring aku ape belajar gawe dandani jahit sandal ta? Aneh-aneh. Pokoke kula sampean ulangi, kersane kula iso kaya kakak kula. Nah nek kok sampe meguru ning aku sesuk rene yo. Esuk mulai ngaji nok kene." "Nggih." Pari Imam Ghazali sesuke teko. Diulang napa kok nok ngurine omah? WC ku beke kok. Nanti keruki. Iku ngaji pertama kali. Nok ngurine omahe WC-ne bekongkon ngeruki. Bareng dikeruki nggawa pacul karo nggawa sekrop. Dikurasi. Tukang dandani sandal teko. Ghazali, sombongmu setengah mati. Wong dikongkon ngeruki WC kareng nggawe sekrop, nggawe pacul. Tanganmu ki apa? Sombong. Langsung Imam Ghazali tangane dikengeruki. Dari itulah Imam Ghazali mari ilang sombongi wong so pintere sampai tadi wong paling pinter sak donya. Sing kitabe tandingane ora ana, ben esuk diwaca ter radio Persada iku karangane Imam Ghazali, wong makrifat. Katok dengan mata hati. Luluse meguru nguras WC-ne kiyaine. Ayo lanang-lanang iku sing sombong-sombong blesekno WC kene. Petiti jika anake malaikat. Anake wak jan wak ran kok sombong gak kaya menungso. Wa ta'ajjab binafsika. Kok ana ngono, kok gak rumangsa. Mbok ya nang apa ngilo tang ngilo nggone jero kamare. Wedakne ilang rupane persis kaya dandang. Nang sombong. Menungso.
Qala syair ngendika saha penyanyi ajib itu mimujibin bisuratihi wa kana bil amsi nutfatan madhiratan ajib tu gawa ingsun mimujibin sangka wong kang padha gawok-gawokno ya kene ndel-ndelno nyombong-nyombongno arane mujibin bisurati kelan rupane mujib gawok yo nek ana bocah wedok wah sing nyombong-nyombongno ayune aku paling cantik di dunia sing lanang saya paling ganteng kowe gak tangi-tangi sampai lemu-lemu mulai gayane kowe pinter ngaji padahal gak iso apa-apa asla ngelem-ngelem sawaman wa qala lan ngucap sawaman bila ilmin tanpa pengertian ahato bi kang nguasani apa ilmin bi marang man mereka ngelem-ngelem sampean ngomong ini ngomong ngono ring sampean mergo gak ngerti nek sampean iku wong bodho gak ngerti nek nang jero weteng sampean ana kotoran mergo raine wedaan oh dilem ayune setengah mati nek sampean deling lem ayu ilingo nek jero weteng sampean ana uyah sing pesinge setengah mati menungso wa anta utai sampean aklame kowe ngerti sing ngerti kan sampean temen ta sampean dilem-lem jare pinter iku engko nang omong kosong cerita bohong sampean gak iso apa-apa nang dilem senenge setengah mati wa anta aklamu bil mahsuli lawan barang kang dihasilno min raibi sanga mamange man mau mereka sik ragu tapi sing ngerti kan sampean so nganti sampean seneng dilem-lem lan sing ngelem gak ngerti sejatining perkara nek sampean iku bodho gak iso apa-apa bal awit nafsaka al ausaf al mamduha bal awit balik biasakno sira bal awit balik biasakno sira nafsaka ing awak sira al ausaf ing pira-pira sifat-sifat al mamduha kang den lem wis dilatih dhewe lah awake iku dibiasakno nglakoni sifat-sifat sing apik kelakuan-kelakuan sing apik sapa iso nek gak sampean sendiri dilatih sing asale sombong-sombong ayo diilangi biasakanlah jiwane untuk nglakoni kelakuan sing apik wal alfalan wal afalan kelakuan al-latifah kang lemah lembut kelakuan sing kasih sayang sopan santun latihlah jiwane kabeh iki butuh latihan nok pondok tempat latihan bikot innadzuri kelawan ngedoi ngawasi anil madhi songo pengalem wadzamilan pemaidu ojo ndelok wong liya nek dilem wong wah ngene nek paidu wong wah ngono ojo latih sendiri sampean kepengin dadi wong apik semua teko latihan kesempatan sampean latihan sekarang ditata bendina dikandani fa inna dzalika sak temene mengkono awit nafsaka nek sampean gelem latihan nglatih awak sampean supaya dadi wong apik yujibun akan apa dzalik ziyadata syarafika ing tambahe kamulyan sira sampean bakal dadi wong mulya mergo latihan dadi wong sing apik tata kramane wa kamalik dibarika yujibu ziyadata syarafika wa kamala tibarika lan sempurnane iktibarika kok cara saiki apa iktibar iku jarum pion mana kawilang-wilang mana asli iku nek bahasa sekarang apa lakon sira sampean dadi wong sing sempurna lakone mergo apa lho malah dadi wong sing apik tata kramane bagaimana caranya liwat latihan dah ganti sisine
bagaimana jika sujud kedua makmum berdiri dan membaca Fatihah sampai selesai, dikira imam sudah selesai baca Fatihah padahal baru membaca Fatihah. Bagaimana jika sujud kedua? Apa itu? Makmum berdiri dan membaca Fatihah sampai selesai, dikira imam sudah selesai. Nek kapan sampean sembayang sujudnya gek sepisan, lho sampean kudu balik sujud maneh. Masih maca Fatihah, Fatihah gak ono gunane. Kok sujud itu syaratnya ping loro. Saman sembayang campur ngantuk, imam gek sujud kedua sama ngadeg dhewe maca Fatihah, gak ono gunane Fatihah. Saman harus balik sujud maneh. Ngene sampean mari sujud imam wis ngadeg berarti ilang sak rakaat sampean. Soalnya kari sampai pirang napa niku rukun niku termasuk ilang. Ya padha gak apa-apa, ya ilang kok nambahi maneh sak rakaat. Saman kudu balik sujud maneh. Nah, nek kapan sujud maneh sampean kok gak menangi apa rene wis imam wis ngadeg sampean gek mari sujud maneh ya ilang sak rakaat. Siji karo Fatihah. Nek sampean takbir iku menangi imam sek ngadeg senajan durung maca Fatihah, Fatihahe nunut imam. Sampean gak usah maca Fatihah wis oleh sak rakaat. Tapi nek sujud ndak bisa. Sampeyan salam datan eling lho yo sujudmu gak sitok mbaleni sembahyang sak rakaat maneh. Kok sak rakaat sampean ilang gara-gara sujude mek sitok. Sembahyang tiap-tiap rakaat sujude kudu 2 kali. Siji karo apa arane rukuk mek sepisan, sujud wajib loro. Dadi sembayange ilang sak rakaat, engko carane imam salam nambahi maneh sak rakaat. Engko sujude gek sitok. Siji karo sampean no rakaat kedua gak masbuk. Datan sama ngelamun lali gak maca Fatihah. Bareng sampai rukuk sujud elek luyuk aku durung maca Fatihah ilang sak rakaat sampean. Engko nek mari salam kudu nambahi sak rakaat. Siji karo sembahyang dhewenan. Sampean apa sembahyang dhewenan lho, gak ono imame lho siji maneh gak padha. Saya punya teman yang selalu tulisannya jadi pelet-pelet gak kena diwaca cah, tulisan apa ngene iki apik nih. Yang selalu terlambat makan gara-gara dia tidur dan bermain-main. Setiap kali dia diingatkan pengurus dia masih marah, dia marah-marah. Yang saya tanyakan, apakah santri yang seperti ini umumnya ilmunya bisa manfaat? Yo kabeh nok pondok kan latihan ta bolak-balik. Nek iso sing gedhe nglatih sing cilik. Nek ana bocah sing atine keras, iya diulangi. Pengurus kudu siap ngulangi. Sing keras-keras dikandani pelan-pelan. Munda apa nek kapan ana wong sing mentang-mentang biasa munda ilmune gak manfaat. Adean yo pengurus sing ngangkat sampean lho dudu aku. Aku mek nanda tangani tok. Dadi sapa sing sampean angkat dadi pengurus ya sampean tunduki. Ngono undang-undang eno Al-Qur'ane iku la jama'ata illa bi imaratin. Kumpulan pondok ndak bisa sempurna kecuali ono pimpinane. Wala imarata illa bi taatin. Gak ono gunane dadi pimpinane gak ditunduki. Wala imarata illa bi taatin. Dadi sampean ndolek pengurus. Engko nek sampean kok pengurus beling lho laporno kene engko tak lerenane. Pengurus tugasnya ngelingno, tapi sampean sing diurusi tugasnya tunduk ring pengurus. Soalnya sing ngangkat pengurus iku sampean dhewe. Nek ana santri gak nurut pengurus e munda ilmune gak manfaat. Titeni aja mentang-mentang ngene pengurusnya ndek cilik sama gede dhuwur gak peduli. Sapa sing dadi pengurus iku berarti pimpinan sampean, dadilah wong sing terlatih apik. Ngene. Soale
tanpa pengurus gak iso mlaku. Ono pengurus tingkat kamarit, pengurus tingkat kompleke, sampai pengurus tingkat pusate. Itulah lakone nok donya. Nek wong sombong balik maneh mau petita-petiti gak iso mlebu swarga. Ya nek swarga donya tok. Swarga akhirat ya gak iso. Mau gek bape sombong ngono, dirungokno. Wong sing gak kena dikandani, gak kena dileno arane sombong, ndel-ndel anake penggede. Nok pondok padha ae. Apakah isinya Ka'bah gak ono papane? Kene dhek gak tau roh kok. Aku dikandani Murdiono kan kanca rapet mbek kene ya, biyen mulai Golkar. Mbak Murdiono tak parani seneng setengah mati nang omahe. Wis kepengin dadi pimpinan tarekat, sayang iki loro gak waras-waras. Pak Murdiono ngomong, "Pak Gopur, temenan kula sing ngetokno Pak Harto mlebu jero Ka'bah. Gak ana wong mlebu Ka'bah nek kejaba kula melok Pak Harto. Kali presiden Raja Arab Saudi. Temen Pak, kula roh mata kula dhewe." Ngomong ten Pak Murdiono takoni saiki sik urus gering. Enten gedhi dhuwur Pak nok kono sampe sundul Ka'bah. Ka'bah dhuwure sakmene lho. Padha iki kira-kira masjid iki. Jare ana wong gedhi dhuwur nang jero Ka'bah, sundul Ka'bah. Murdiono ngomong ring aku, gak mungkin bujuki. "Iku sapa Pak?" "Wah, iku sakjane gendruwo ya ono." Ono e, nggo lakak-lakak. Dadi Ka'bah mek ana cagak-cagak tok jare Pak Murdiono, gak ono papane, gak ono isine apa-apa. Ka'bah iku kosong. Kok sing tau mlebu kono Pak Murdiono kondo aku. Mek nang jero kepethuk wong gedhe dhuwur meneng ae jare. Iku apa? Ya saking wedine sane. Antuk malaikat. Ka'bah iku isine mek cagak tok ya, cagake 3 jare jumlahe. Jare wong sing roh kene dhewe gak roh. Gak tau mlebu nang njaba tok. Dan kenapa kalau Ka'bah di tawafi mengeluarkan sinar putih? Jare kok ngerti sinar putih barang sapa kaya ya. Ya gak Ka'bah tok ngene. Siapakah yang pernah sholat di dalam Ka'bah? Pak Murdiono. Pak Harto, Pak tahu. Mbok SBY apa gak patek? SBY durung dadi presiden tok mbek kene rapat mah dadi buah babar belas mbek kene. Aduh, siji mbek Pak Harto biyen. Aku jelek-jelek kering omahe dikek gelas gede. Nek omah pribadine kok ndoani sama Pak Harto. Gus Dur ya parek mbek kene. Tadi saya bilang Habibie tak parek mbek kene mai SMP bareng iku. Megawati sering rene. Presiden yang bareng tadi udah gak arep pondok parek anu. Pak SBY tok belas gak tau reng pondok pisan-pisano. Padahal durunge mbek Gus Dur runtang-runtung mbek kene. Presiden mulai biyen karuan Pak Karno gak menangi. Sing gak tau reng pondok hanya SBY. Susilo Bambang Yudhoyono. Gak tau reng pondok Sunan Derajat. Kabeh tau mulai Pak Harto. Pak Harto biyen berondong barang rene. Pak Harto, Gus Dur, Habibie, Megawati ya sok tau reng pondok Sunan Derajat. Hanya Bambang Yudhoyono tok gak tau. Wis iku takon kono iku. Ka'bah ngene yo nek gaib. Dadi nok tingkatan paling dhuwur nok kono dhuwure aras-aras iku ana nang pusate kono iku no Sidratul Muntaha notoke dhuwur-dhuwur iku malaikat nok kono iku padha mumet dadi modele ngene ya. Sampeyan ndonga sak donya iki sinare iki kaya radio ngono, pemancare kena Ka'bah. Dadi sak Indonesia iku sinare donga ning Ka'bah iku mumet diumetno wong tawafi. Wong tawafi ngumetno sinar tok padha kali jinamu. Sinar sak donya. Sinare munggah nembus-nembus langit-langit jan neraka swarga, alam-alam aras nok kono alane Baitul Makmur nok pusat. Lah Baitul Makmur nok pusat kono ana malaikat nok kono kukuliling nampa nok kono. Nek kapan ibadah sampean sampean wiritan nok kene mlayune ring Ka'bah mumet munggah dhuwur ditanda tangani malaikat balik medhun maneh balik ring sampean. Malaikat tompo modele iku ngono, cara pemancare iku ngono. Wis iki cara ilmu elektro, ilmu radio televisi modele kaya ngono. Nanti Ka'bah itu hanya sebagai putaran pemancar untuk supaya ibadah menungso munggah sampai teko Baitul Makmur di atas segala-galanya. Nok kono malaikat mumet, nok kene menungso mumet. Dadi mumete padha mek ngumetno jinamu. Wer.
Wis jerit takon aneh-aneh aja. Mau baik. Saya mau tanya, bagaimana caranya mandi besar junub yang sah dan benar? Wah, diulang no Pak Guru, betul takon aneh-aneh baik. Iki takone nek cah irian takon pantes jangan iki. Lah wong sampean kok takon ngene ngene. Takono Pak Guru, takono Bu Guru, ngono. Nyegur kono, jilegur. Wis sing penting kelem kabeh mulai rambutnya sampai sikile kena banyu kabeh. Tapi adus ku niat waktu nyiramno banyu kandung sel-sel hidup yo. Kok adus gede, wudu sing disiram bukan jasmani ini tapi rohani ini. Di dalam jasmani ono rohani. Nek rohani ku najis rohani mergo apa lho? Nek najise kecil, hadas kecil kan wudu wis cukup. Gara-gara kejawil cah wedok lanang jale jret langsung najis rohani ini. Kejawil tretong gak apa-apa. Berarti jawil cah wedok luwih najis dibanding jawil tretong. Buktine sama di wudu lan wedok jawil lanang langsung hadas kecil kok najis cilik. Najis cilik iso disuceni liwat wudu lan kudu niat ingsun. Nek gara-gara sampai junub lah iki hadas gede kaya wong head iki nalikane nyiram pertama kali kudu niat, gak iso cara niat ingsun adus gede krana ngilangi hadas gede, niat ingsun adus krana ngilangi hadas gede hadas sing wajib adus, hadas cilik hadas sing wajib wudu. Diniati kerenteke hati tak cukup disiram mulai dhuwur sampai ngisor kudu rata semuanya, gak ono satu pun sing ketinggalan. Jerone kuku kudu lho sing ini kudu diresiki, tapi nek ono pitek kuku sing ono piteke nek kira-kira piteke gak iso ndadekno banyu mlebu ring kuku harus dibuak. Tapi nek pitek kaya apa mangsi gak apa-apa, tapi nek kaya cet harus dibuak. Wedak yo ngono, wedakne sampai kaya cet banyune gak iso tering kulite harus kelenteki. Kuping sing katok iki jendikan dilebokno ya, jendikan lebokno kuping lha iki sing sedeng jendikan berarti njaba. Irung driji loro dilebokno rene. Cop banyu diblosokno ngene. Iki cek cangkem sing katok abang termasuk njaba. Sing jero gak diwaso gak apa-apa. Dadi gak usah katik mangap gak usah. Tapi nek irunge driji lebokno irunge, kupinge lah iki supaya cek kena banyu. Ngumek ngono lho gampangane. Wis gak usah sing jero-jero. Takono Pak Guru aneh-aneh, takon kok barang kegampangan. Kucing iso ya. Bagaimana doanya dan caranya menghilangkan kiriman barang gaib dan melindungi keluarga rumah? Ayat kursi lah dia isono. Gak usah macam-macam. Ayat kursi ku tolak belai sing nomor 1 sing tandingane gak ono. Diwaca esok sore paling saiki ping telu tapi diniati lho. Tolak belai. Nek gak niati urusan ganjaran. Nek urusane sada gede munggah ping 7. Gede maneh ping 21. Gede nambah 50. Gede maneh 170. 170 jumlah huruf ayat kursi. Nek kaman kena ancaman apa disantet sampai mati, ayo waca ayat kursi ping 170 esok 170 sore. Gak peduli santet kelas Banyuwangi sing gedene sak gunung Uhud gak ana gunane. Aja maneh gendruwo sing gedene sak pira gak ana gunane. Medun saiki 50 jumlahe kalimahe ayat kursi. Medun maneh 17 iku jumlah Asmaul Husna yang ada dalam ayat kursi termasuk domir-domir. Medun maneh 7 jumlah dino, jumlah Fatihah 3 paling saithik. Wis ayat kursi ae lah ketolak blai. Ndongakno wong liya iso. Kula badhe tanglet pripun hukume nggambar makhluke Gusti Allah. Nok hadise gak oleh, foto iku asline haram. Lah bang asline haram, tapi barang haram saiki ana sing wajib dilakoni.
Contohnya ndedel wetenge cah wedok-wedok iki hukume haram, tapi bisa sampean meteng bayine gak iso metu disudet wajib hukume. Lho, nyudet malih wajib. Ngetok sikile bocah lanang-lanang nalikane kena apa nalik kang hukume haram. Tapi nek sikile kena kanker gak diketok nggare merambat gak wajib diketok del. Barang haram akeh sing wajib dilakoni. Bang haram, ayo sapa ngae bang gak haram, dalile lengkap ini. Tapi bang wajib ono, nek gak ono bang donya gak mlaku. Wis ngerti, foto asline haram, hadise lengkap loh. Tapi nek gak ono foto, gak ono KTP, wajib ono. Jadi barang haram iku Pak, apa iku akeh sing wajib dilakoni. Haram kaya rem. Motor wajib ono rime. Tapi rem digunakno nek kapan ono gunane. Wis direm terus, selamat. Selamat cak motor direm terus, selamat, tapi gak mlaku. Jadi wajib kaya gas, haram kaya rem ngono lho cak. Agama iki nata. Bola-balik dikandani kok apike kaya apa? Ojo kok musam wis gas iku nggare nabrak buak ae lho. Ya gak mlaku montore. Direm terus sak lawase, selamat, tapi gak mlaku sampai kiamat. Wis ngono gampangane. Biyen aku roh Mekah pertama kali sik gak ono foto ta. Gak oleh. Surat kabar gak ono gambare, saiki ngemelok-melok. Surat kabar ono gambare, televisi tambah nemen. Apa nih pas kene tahu tak puter nok gone hotel diajaan wong wedok udah gak akan metu kabeh. Wong Arab tak petek televisi Arab. Nah aku sing muter dhewe gak jare wong. Pas kene umroh ke tahun piro iku 5 tahun yang lalu. 4 tahun yang lalu diajaan tak puter nok gone hotel gambar gak karo Indonesia sampai gak ono. Apa yang dimaksud dengan khodam bacaan, bagaimana cara kita mengetahui khodam tersebut? Besok melok ngaji yo, besok jam kedua kene ngulangi carane nggih khodam, tapi syaratnya kudu metu aliyah, semea, STM baru oleh melok ngaji kene. Gak metu gak oleh, salah sampean. Ikut tak ulangi carane nggih khodam. Khodam garis besar ngene yo, upamane khodame kul huwallahu ahad. Kulu sing sampean waca nganggo swara iku ngetokno biyon-biyon hawa-hawa hidup, sel-sel hidup. Sel hidup sing metu iki dibekokno nganggo kekuatan sugesti sampai iso menjelma kaya anyep lak ono ta. Tapi dicekel gak kena. Anyep dibekokno nganggo kulkas dadi air. Air dibekokno dadi es. Es itu pembekuan dari anyep. Anyep sing gak kena dicekel iso dibekokno dadi es kena ngantem asu. Lah iku gelembung-gelembung hawa sing sel-sel hidup teko bacaan-bacaan ya Rahman ya Rahman ya Rahman iki iso dibekokno sampai dadi makhluk kaya menungso. Iku arane khodam. Khodam gaweane menungso dhewe. Teko apa malaikat dibekokno iku jenenge khodam. Nek kapan setan-setan dibekokno jenenge danyang-danyang. Sampun apa menyan madu mbok ndonga sumat tekajiku si apa kono. Lah iki iso ndadekno pembekuan setan. Setan dibekokno jarene Al-Qur'ane dadi ifrit. Ifrit iku aja maneh kathek sampean istanane Raja Bulkis digotong kala ifritun minal jinni ana atika. Kula sing siap gotong istana Raja Bulkis. Ifrit iku sapa? Pembekuan dari setan sing dari genderuwo. Ati ana aja percaya. Nek sampean percaya setan iso membeku dadi jenenge genderuwo jin setan iku. Nek sampean percaya malaikat ndak apa-apa, iso katoke kabeh pakaiane putih. Sampeyan iso membekukan bacaan-bacaan malaikat malah dadi jenenge khodam. Besok ae durung wayahe gak oleh iki. Rahasia itu. Apakah boleh mewarisi sebelum orangnya mati? Yo gak oleh lho. Warisan itu wis mati, ini durung mati waran njaluk. Dadi wis mati terus dibagi-bagi iku arane warisan. Durung mati gak oleh warisan. Bisa wis mati baru diwaris. Nek durung mati njaluk, nek diwaris arane njaluk oleh. Pak aku njaluk sapine boleh? Ya tak kei sapi. Boleh. Aja maneh njaluk pakne, njaluk kene be Allah.
Dadi sing diarani warisan iku nek wis mati baru donyane diwaris anak bojone, nek durung mati kudu diarani warisan, arane permohonan. Cukup sekian kami akhiri, wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.